Kita kelihatan pancen Bapak Ibu galih kewonten Palombo syukur ame Lamongan nggih. Kangge Bapak Ibu galih Palombo syukur ame Lamongan. Babayan Banjar Gondang. Babayan Banjar Gondang. Sugeng midhangetaken warga laras Babayan Banjar Gondang. Kalam jarak salam kanggo Mas Bay teko Puncak Jaya Papua sing tuku pawon segone mes mateng segone nggih kalam jarak nggih kangge Pak Guru Krisna nggih salam saking marga laras ya menuju jaman nggih Pak Leo Rebulo Modo nggih. Yes, Pak Leo Rebulo Modo mat mendengarkan. Pak Sofyan Supriyadi Talawah gedung-gedung nggih. Bapak Ibu Sofyan Supriyadi. Antar puji persis karya raja tambah persenangan mengkeret Mas sepuluh kurang aja lali atek Kau
tansah ngaplak ganjane yen pinojo lanang bakso gedinge walu